Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'alumina hadza tafsirul Qur'an. Ya Allah waqdi hawaijana wastajib dungaana ya Allah. Rasul khusus selimu alif hadzal kitab. Nafa'ana Allahu bihi wa bingulumihi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Fa asarra mongko nyamarake utawa ngrentekake ha ing jawabane dulur-dulure Nabi Yusuf. Ae tegese ijabatahum ing jawabane dulur-dulure Nabi Yusuf. Sapa Yusufu Nabi Yusuf le ngrenengake fi nafsihi ing dalem atine Nabi Yusuf. Ae tegese fi qalbihi ing dalem atine Nabi Yusuf. Falam yubdi mongko ora mertelakake sapa Nabi Yusuf ha ing iku jawabane sedulur-sedulure. Ae tegese lam yazhur zahara yazharu lam yazhar. Ora mertelakake sapa Nabi Yusuf al ijabata ing jawaban lahum keduwe dheweke kabeh. Karena wingi le nerangke dulur-dulure arep mojokke karo arep njlegongke Bunyamin, le nerangke nek Bunyamin mungkin masalahnya memang ana jalur maling ngono lho. Ana jalur maling, ana jalur nyolong. Wong biyen dulure sing wis mati kuwi ya tau nyolong recane mbahne. Sing ngakon mbokne sing ngakon. Mula nek kita insyaallah resik. Mula nek kudu dicekel, nek kudu di kon kari kene sing sak perlu arep disidangke ya Bunyamin kuwi. Bape nek kita niku insyaallah orang baik-baik kok. Ora nyolongan kok. Mbok entek-entekan we trimo ora deduwen kok nek kita niku ora kok terus nyolong ki ora. Krungu jawabane dulur-dulure Nabi Yusuf sing ngeten niku neng ati Nabi Yusuf gemremeng lah ya iki sing tak arep-arep. Jawaban kaya ngene iki sing tak arep-arep. Wong pancen lehku ngreka iki ben Bunyamin iso
keri ning kraton. Karena Bunyamin yo nek kon mulih ora gelem tenan. Pokoke ora gelem mulih pengine awor karo Nabi Yusuf. Makane fa asarroha Yusufu fi nafsihi walam yubdiha. Memang di skenario nganggo reka ndelesepke cangkir karo ndelesepke takeran gengko tuduhane mereka baik saka sing do gledah maupun saka dulur-dulure Nabi Yusuf ki ngono kuwi lha iki keneng tenan. Mula atine mesem karo mantuk-mantuk kae. Wes dados pokoke. Jos pokoke direka kisip. Ya le giring-giring pancen antik iki. Digiring dene digiring dono. Kala mongko ngendika sapa Nabi Yusuf. Ae tegese Yusufu Nabi Yusuf fi nafsihi ing dalem atine Nabi Yusuf antum sarun makana. Nih. Antum utawi sira kabeh iku sarun elek apane makanan panggonane. Ae tegese mangzilatan panggonane fisirqati ing dalem babakan nyolong. Min Yusufa saking Nabi Yusuf. Khaisu saraktum sekirane padha nyolong sapa sira kabeh. Saraktum terus akhakum ing dulurira kabeh min abikum saking bapak ira kabeh. Mula terus lengonekke Nabi Yusuf ya ngono lah kowe kabeh iki sakjane ya do elek. Ning jero ati le omong ngono. Iki. Kowe kabeh iki rumangsane apik po karang jak isane ming elek-elek wong iki. Ngarani dulure Bunyamin tukang nyolong lah kowe wae eleke pol kok. Neng nggon babakan nyolong rumangsamu kowe iki wonge resik. Neng ati lho iki. Nabi Yusuf le grenengan ngeten iki wong nyatane kowe iki ya nyolong. Nyolong piye? Nyolong aku saka bapakku terus neng jaba aku tok buang arep tok pateni tok aniaya mbiyen. Kira kowe nyolong aku ngakali bapak, menipu bapak. Nek upamane dilehke ngono ki engko ngerti kabeh, badar kabeh kok ya. Mula ming digrenengke ning jero ati, nek ya badar mah kacau. Mula le ngendika ngeten iki, le kala antum sarum makana wallahu a'lamu bima tasifuna niki ning jero ati. Kowe nek ra di onceki nganggo ngaji tafsir iki ya radong lho awake dhewe tetep blas radong iki. Ora ngerti apa-apa kok ya mengunine ngono kuwi. Paya iki diomongke secara seru, diomongke secara ning jero ati, terus paya ngerti nek jalur ceritane ngene iki rak ya ora dong. Le ngantek gamblang ngene iki tok gelem ngaji tafsir dadi gamblang. Tur ya dibantu sing nerangke rada pinter kok ya iki. Nek ora ngono ya ora. Well ya anu dikatutke nah ya ming pahit. Dicolok-colokno wae ora mesti ketok iya. Ya jajal kon nerangke ayat iki ya pirang ayat lah 5 tekane 10 ayat wong liya kono iso wong ngene iki rak radong. Lah nerangke ngene wangil tenan iki terus terang kula wae ngrasa angil ming piye carane le mempelajari terus dialih bahasakan ke alih bahasa kita
Gek men supaya kita niku le nampa kepenak kok nggih. Murahe pol. Ngaji penak. Wah wis gamblang cetha. Murahe pol. Ora mbayar kok. Ngaji gamblang ganjaran gedhe doang ora mbayar oleh wedan. Jos wae. Ndak esuk. Ki upamane wedang iki ngaro tengah ngono badhe. Iso badhe akeh. Nggo balekke gula teh 1000 to 500 aku ngono. Badhe akeh. Pamane ndek jiwa bakul ngono. Ning ya terus do ra mangkat ta. Mbok wis ngene iki we urip. Ngene iki we urip, ngene iki we cukup, ngene iki we seneng nggih. Dadak aneh-aneh. Sajal. Batine Nabi Yusuf ngaten niku rumangsamu kowe iki kaya apik-apik iso ngelokke keluargane Bunyamin tukang nyolong. Lah kowe iki elek di sakjane kowe iki. Ming karo eleke dhewe sok do lali. Iki karo eleke dhewe sok do lali iki ya dulur-dulure Nabi Yusuf iki ya lali karo eleke dhewe ming duwe sifat ego pengen memerdekakan diri men supaya ora dituduh nyolong mula terus sing dipakake Bunyamin karena ya terbukti cangkir niku ketemu nang nggon gawane Bunyamin jeglongke sisan nganggo tembung nek Bunyamin lumrah jak ya duwe keluarga nyolongan iki tak padha karo jeglongke to. Wong biyen kakangne iki ya nyolong ngono kuwi le nerangke. Batine Nabi Yusuf rumangsamu kowe iki do apik apa? Ha kowe iki ya elek. Ming kowe iki lali tau nyolong aku, ngapusi bapak, nglembuk bapak, ming tek arep nglungake aku, misahke aku. Nah iki kan ya jiwa karo duwe sikap nyolong saka bapak. Saroktum akhakum min abikum. Kowe nyolong dulurmu saka bapakmu. Sing dimaksud kowe nyolong aku saka bapak. Tok gawane ngalas, tok cemplungke sumur. Rak ya saya elek to iki. Apik kakangne Bunyamin to. Lah nyolong reca teko supaya mbahne mandeg le nyembah reca. Tujuane nyolong mesti apik nek kakangne Bunyamin. Wong nyolong reca akone ibune sebabe ibune iki ora seneng nek mbahne nyembah reca. Mula tulung recane colong gek dipecah-pecah men leren le nyembah reca. Tujuane apik. Iki nyolong Yusuf saka bapakne ming teko meri saking dene bapak niku perhatiane ning Nabi Yusuf lebih daripada sedulur-sedulure. Dadi tujuane meri karo tujuane ngendhek le sirik ada. Ayo apik le ngendhek saka sirik kok ya. Makane nang nggon ayat le ngonekke Nabi Yusuf antum sarun kowe elek. Sarun. Kowe elek. Apane makanan panggonane nek nggon babakan nyolong kowe luwih parah ngono lho. Le nyolong kowe luwih parah. Ning ming ning jero ati engko nek njlentrehke langsung muni-muni kowe iki luwih elek rasa ngelak-elek Bunyamin. Wong kowe mbiyen nyolong aku saka bapak. Berarti kowe Yusuf ngono kok ya. Wah, ya badar.
Akhire terus ra ana hukum iki wis karo dulur kabeh pokoke damai ngono. Gek aku tak melu ndompleng penak ngono to. Ora dadi wong iki wis diatur karo Yusuf secara zahir, secara akal manusiawi ning ya diatur karo Allah secara hakikine. Mula wallahu tawi Gusti Allah iku aklamu luweh ngudaneni bima kelawan barang tasifuna kang padha persifatan sapa sira kabeh. Ae tegese bihaqikotima kelawan hakikate barang. Tazkuruna kang padha nutur sapa sira kabeh min amri Yusufa saking perkarane Nabi Yusuf. Hal yujibu ana apa ana ta hal yujibu ana ta majibake sapa Yusuf ngauda utawa ngauda matin utawa muzmatin ing baline cinacat ilaihi maring Nabi Yusuf amla utawa ora. Allah sing luwih ngerteni marang apa wae sing kowe kabeh do persifatan. Lafate persifatan. Persifatan karo apa wae niku nek cara awake dhewe kita niku ngene ngono iki Allah ngerti maksude le ngene le ngono ki apa lho. Di maksude le ngono ngene iki apa? Ngene wae nek jenengan mbayangke angel. Liyane niki do ora ngerti. Ning kok salah siji saka sedulur ngaji iki tiba-tiba nyentelke kresek gedhi kae nang montor. Upamane ngono lho. Waliyane do ora ngerti iki maksude apa. Kamangka bahasan dungak ki isine pir karo apel. Wah lah kok isine pir gek karo apel, kok api-api kok centelke ning montor Vario. Iki kan kita tidak tahu maksudnya. Jan ora ngerti apa maksude. Karena upamane kudu nuduh karo suudon ya ming kelas suudon, ya ming kelas nuduh. Ning persifatan kaya keten niku sing paling ngerti ming Gusti Allah. Karena rung iso dipastikan kok ya ana sing ra judul ngelokke wah nek iki cari perhatian. Ana sing ngaten niku. Ana sing ngaten niku. Wah nek iki maksude mbok menawa disenengi ben gelem ana sing ngono kuwi wae. Menawa. Ya werna-werna wong jenenge suudon kok. Werna-werna. Ning kabeh niku sing ngerti mung Gusti Allah. Wallahu a'lamu bima tasifun hakikate apa to? Seka sing kita omongke, seka sing kita lakoni niku wutuh sing ngerti Gusti Allah termasuk rekayasane Yusuf tan Bunyamin nang gone dulur-dulure nang gone wadyabala tenaga kerjane niku jan sing ngerti Gusti Allah kabeh. Mula kita niku ra iso endo saka Gusti Allah ki ra iso ngerti kabeh kok ya Gusti Allah ngerti kabeh. Secara umum ngeten iki, wah ngrisuk kok mempengaji ki apa to maksude? Ya Gusti Allah sing ngerti nek liyane ra ngerti kok. Kamu kok nek sing ra jodoh ming waton ngonekke, mempeng karang nang omah ya ming dibruki gawean, wae ngono ya ana sing nuduh ngono kuwi. Wong ra ngerti ta? Malah ana sing ngomong, "Wah nek saiki mempeng ngaji, karang ya wis ra cecekel entek-entekan ngono ya ana." Werna-werna pokoke lah. Ya wong. Ya wong uni sing jenenge penyono iki njak ya pepak sih. Kowe ya ora nek diburuki gawean. Wong ndak dina wae le mangkat boncengan karo bojone gek ketok mesra kae iki.
Ya ana sing men supaya ora donek-onekke mula terus gelem mangkat. Ngono ki ya ana. Men supaya ora donek-onekke gelem mangkat kon boncengke. Sakjane asline wegah mangkat kuwi. Asline wong penak turu ning wong sing wedok nek ora diboncengke karo ora diteruke mangap-mangap. Mula akhire gelem mangkat. Kuwi ya ming penyono ora nyata. Sekarang ya werna-werna to. Makane wong ki ora ngerti sing saknyatane, sing ngerti ming Gusti Allah. Gandeng sing ngerti ming Gusti Allah ki sing paling apik. Aja sok kokean ngomongke wong liya karena memang ora mesti penere kok ya. Ora mesti penere. Mono to wingi minggu to niku. Wah ana acara manten niku nyeting saka mulai pasang tendone iki mewahe pol. Dekorasi manten yo mewah. Sound sisteme yo jlang-jleng kae. Ning yo ora kaya kelas ngene Soimah. Nah kuwi wis rasa didelok nggo wong biasa kok ya ora tekan awake dhewe. Ya sing kelas rada umum wae. Wah ana sing ngono kuwi lah wong utawa tangga muni. Utawa tangga sok muni iki engko ya ming muni ra mesti dong, ra mesti nyata kok ya. Nek sing ora jodoh le muni ya wangun kae. Aku ki dong karo hariane dhek iki dong. Kae engko ki rampungan manten tetep mengkur mumet karena utange akeh. Ana sing muni ngono kuwi. Lah wong ora ngerti kok, arep muni aku dong kae ora ngerti kok ya. Dadi nek muni iki tastes. Gek dilalae ra jodoh. Wah, lah ya sapa ngerti to, Le. Nek memang ditopi karo mantune wong arep digawe anak wedoke iki mantune sugih. Sugih apa wong mantune wae ming satpam kok ana sing ngono barang. Lah ya ming ra jodoh kok ya iki ceritane iki. Ming ra jodoh iki pokoke nek sing donekke dilindungi ngono mangkel. Sing donekke kok dilindungi ngono mangkel. Buat tenan jler rampung. Wis rampung pung. Terus seminggu hidup biasa umum karo warga. Akhirnya kumpulan dasawisma. Ya wis umum meneh terus cerita-cerita ana sing takon, "Ora Budi, nek sampeyan ewuh ngono kae terus entek pira?" Wong tendane, sone, dekorasine wis sarwa apik ngeten nika. Nek aku ki pokoke ming manut anak-anak ora ngerti. Wong kae ya sing ngakon ngono kae anakku. Sing ning Batubara Kalimantan. Dadi ora dong. Urusane piye aku ya ora dong. Wong aku nek kon ngragati ngantek kaya ngono kuwi ora kuatku ming ngijabke. Wong semono kok karo anakku sing ning Kalimantan dikon ngono kuwi pira-pira arep dibayari wis ben urusane kono. Lah sing wingi nuduh-nuduh ki le tengok nang sandinge kae terus ndungkluk kae to. Terus rada ndungkluk kae. Le mangan emping ki ngantek ra dimamah kok piye? Ayo isin kok ya ceritane isin. Keweleh to. Dadi ya wis mengelik kae terusan. Wingi muni aku ngerti hariane rampungan ya mesti utange akeh jebul plendus sing mbayari anake ning Batubara Kalimantan kono. Rak ya makane wong ora ngerti iki wis rasa kukan ngomong. Cetha akeh klerune, ora mung sekedar kleru, niku nang nggon tingkatan dosa suudzon ngantek tekan fitnah,
Dan dua-duanya dosa itu dosa gede tenang. Dosa gede tenang. Makanya nek ora dong wis ora usah celap-celup. Ora dong kok celap-celup. Kaya ya oke kamangka karo wong adoh kuwi nek wong wedok iki ya kaya dong-dongo kae, Juk. Adoh lho. Gampangane iki wis, nek adoh iki gampangane wong cetha omahe wae mbulus. Utawa omahe pepek, mbulus. Lah kok isa-isane biji wong pangga kikekle ketemuwe pirang perkara jajal. Sehari-seharine utawa dina-dinane iku ora mesti ketemu karo wonge kuwi. Karena memang kampunge wis beda. Kampung Bulus, kampung Kepek. Karo sing pangga kuwi iki sedinane wae ora mesti ketemu. Lah kok iso ngomongke wonge, ngelek-elek wonge. Iki jajal usuten sumberan omongan iki saka ngendi kuwi wis. Kira ya malah ming dosa tok ta wong karena ora ngerti sing saknyatane sedina-sedinane ra mesti ketemu ra mesti kepethuk.